Oh ngono. Iya. Ki amplope nggo jenengan ki, saka Pak Jikardi ki. Oh. Amplope nggo jenengan lah isine. Lah ya sak isine. Masa aku dihapusi cah cilik. Aku wis cilik dihapusi cah ngaku cendhek. Lah aku ya cendhek lho. Ora padha karo Mbak Via, ora padha karo Mbak Ria, ngono karepe. Sinden-sindenku ku ya sak botol Yakult kabeh. Ya ora iso samene dhuwur-dhuwur lencer. Wah dikeroyok sinden-sinden diengkremi lho. Sapa? Aja macem-macem. Iki nek sing jenenge Mbak Via nek wis kadung nesu, panjenengan dingkremi netes wing kok iso. Padahal aku ndok wong aku wis netes kok. Mosok ndokmu netes. Astagfirullah. Aja kaya ngono. Jenenge arep ngelokke nek aku ki cendhek ngono ya. Mboten, Mbak. Ngerti apa ora? Meng guyon. Ora ngono, tapi jenenge nek aku ndek ngene iki. Nggih. Kuwi wis tak kanggo moto. Tak kanggo moto uripku. Oh, kuwi jenenge menungso sing konsisten. Konsisten liripun. Dadi kawit lahir teko mbuh besok kananane ya panggih ndek sakmene terus ngono. Oh, ngaten ya. Dadi ora dhuwur-dhuwur. Jenenge konsisten. Oh, ngaten. Ngono ora kok botol Yakult. Petuk-petuk kok botol Yakult. Nek wong dhuwur ka ya konsisten lho, Mbak. Piripun kok konsisten ya ora iso kan kae perkembangannya awit ndek karo bayi lahir brangkang laku dandanan ngono kae terus wong dhuwur kan wis tinggi badane dhuwur. Ora ana ceritane wong dhuwur mengkeret dadi ndekno ora ana. Heeh. Ya anane tetep konsisten. Ya, tapi kan perkembangannya dari lahir sampai dhuwur. Lek aku gak awet lahir ya sampai teko mbuh besok ya ndek terus. Ayo. Ai. Nggih, donganipun ngagem pinanganten kekalih Mbak Eka. Nggih menika Bapak Katno Kasimun dawuhaken putra kekalih menika lak ngunduh mantu to, Mas Yusuf, Mas Aan Rudianto kalih Mbak Yu Dina, Mbak Dani. Mbak Dani. Korimatus Sakdia. Takziah. Sakdia. Sakdia. Panjenengan iki sosiale sinten Pak Mbak Dina? Mbak Dani Korimatus Sakdia. Nggih. Menika muga-muga tansah bahagia selalu. Amin. Langgeng temuka puputing yuswa ora ana sing misahake. Amin. Ya robbal ngalamin. Saka asmane wae Mas Aan Rudianto wis kena ditonton. Tonton napanipun? Lho, bisa kok per huruf. Nggih. Mas Aan Rudianto. Nggih. A menika anggonipun pados talining katresnan tansah dipun gampilaken Gusti ingkang akarya jagat. Nggih. Antuk putri ingkang soleh, antuk istri sing solehah, asmane Mbak Dani. Wah, nggih. Terus Rubeda sing nyrimpeti tansah sumingkir digampangake anggone golek ngupaya boga. Antuk talining katresnan putra sing soleh lan solehah. Padha mau. Nah, tangga teparone keluarga ageng Kambu kene padha nyekseni tirakatan muga-muga keluarga ageng Boko Kamto lan Mas Aan Rudianto tansah pinaringan payungan dening Gusti akarya jagat samawa sakinah mawadah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Ingkang den jangka inggih namung menika. Iya, sakinah mawadah warahmah. Leres. Nggih, Mbak Eka. Keluarga agenge Pak Kamto karo Pak Kamto Kasimun. Pak Katmo. Walah kok jo kualik ae. Ora apa-apa. Inggih, wong nembe pindah menika lho kula sowan mriki Mas Yusuf. Jenengan sowan mriki sampun ping pinten? Lah nggih nembe sepisan menika kok. Nembe pisan menika. Heeh. Nah, kula pun ming kaping-kaping. Kaping pinten? Ping 10 napa enten lebih malah. Mriki. Nggih teng dalan mriku gur liwat Buya Wiri ngeten nggih. Teng mriku. Nek sowan mriki nggih nembe pisan niki. Oh lah nggih, ngejane sowan mrene agi pisan. Ya nggih. Ya tamu sing sami lenggah kathah menika Kang Yusuf. Ah nggih. Nenggani panjenengan. Wah, piye to dalang cilik, dalang Yusuf ki kaya ngopo to? Wah, kaya ngopo to dalang Yusuf kae bagusnya kaya ngopo to? Ngono to. Ngerti. Iya. Roe biasane ning Yusuf apa ning YouTube tok. Nggih. Bareng teko kene. Wah, jane ya bagus tenan nyenil ngono.
Astagfirullah. Aja ngalem-ngalem ngono ku ndak gede. Apane? Anu apa orang gede? Anu ditembangke kagem pinanganten Kakung kekalih Kakung lan Putri Mbak Eka. Sing tembangipun menika ingkang jumbuh, mangga. Ya mbok menawa ana panyuwunan apa ora? Oh nggih wonten, nanging menika khusus saking panjenengan kagem pinanganten kekalih. Oh, saking kula khusus. Nggih, dadi ati. Wah, kok ngertos panjenengan? Oh, ngono ta? Iya ta. Aku meh ngawur ya biasane. Ngawur kok ya pas. Wah iya. Astagfirullah. Pas nduk mergo ora. Oh, bendina kok guru nyebut ae jane ngopo to? Sinten? Jenengan ki lho. Astagfirullah. Heeh. Loh, dengan istighfar kita akan dimudahkan segala urusan lho, Mbak. Nggih, heeh. Ini sahih hadisipun menika. Iya. Susah. Tenan. Mangga. Saiki Anu tahun ngincing mboten napa-napa, Mbak? ya wis bar. Iya. Enggak, saknika. Enggak. Gagarane wong akrami. Wah, nggih. Tutu banda tutu rupa. Oh lah kok ya nggo dolap ning kono. Bodikate sing meking. Bodikate sapa, Mas? Bodikate Aji sing meking. Heeh. Manajere sing meking. Manajer sing meking. Among ati pawi tane. Gung. Pancen melu grup kene to wisan. Kandhane manajemene si sing meking kuwi kok, Mbak. Lah iya. Ah iya. Luput pisan kena pisan wong ngene bawa kok iringane kempul paling ora bawa iki didinding kendang gender Gender. Nah iya. yen gampang luwe gampang yen angel angel langkung tan kena numbas harta Kendangnya jedor dikendokke Mas. Kok ndak kaya apa kendang jedor elektron. Iya. Nah. Mangga. bacutke langgame ya. Langgam Mbak Eka. Mangga. Sedang gula ya. Sedang gula? Nggih. Wah nggih, semangga. Ning suwantene jan kalem, Nduk. Ah iya. Beda karo Aktif Mbak. lah wong jenenge uget-uget. Oh lah iya, aktif ning suarane kok ya ora uget-uget. Nah, Iya. cuman uget-uget bener ngerti artine uget-uget apa ora? Apa Mbak? Uget-uget Ngene kuwi. iki. Lah nggih uget-uget. Heeh. Nah, uget-uget kuwi sinden sing ora bakal mati selawase. Kok iso? Kok iso ora mati? Ora mati. Lah mati yo nek uget-uget. Heeh. Dia kan ora mati berarti. Wah iya. Nah. Mati yo isih uget-uget ya. Lah wis uget-uget. Iya. Dadi sok kancane mati aku urip dhewe. Isih uget-uget sih. Heeh. Sen arep tuku kopi malah bingung aku. Lah ngapa? Lah kancane do mati kabeh. Nah tuku kopi ning ndi?
Lah ya ning endi sing ana ngono? Ya ora enek wong kok ana. Ya ning Serandaan apa ning endi? Ning endi? Ning Baben apa ning Ngrenteng? Ora usah kaduan wong aku wong Sragen paling ora ya Gunung Kemukus. Astagfirullah. Lho teng mriko sakniki wis ora kena dipandang sebelah mata, wis dadi tempat wisata, kuliner dan sebagainya. Ngono. Tak rono sesuk. Iya, karo Pak Katmo. Wah, ora usah aku dhewe wae. Sesuk rono karo Pak Katmo. Karo Pak Katmo? Heeh. Ya wis. Rono bakal harus sosialisasi. Sosialisasi babakan Ya apa? babakan ngono kuwi saiki wis dihapuskan ngono. Oh. Saiki ngalih ning nggon online, Mas. Astagfirullah. Door to door ya? Saiki Ki online. maca nawala Mbak Eka. Lho dipun waos. Ya, sugeng dalu Mas Yusuf, mugi-mugi Mas Yusuf ugi kanca-kanca Ansor laras pinaringan sehat selalu sukses. Amin. Ya, nyuwun ninggal katresnan spesial kagem sederek Pandagyu. Salam kenal, salam sehat, salam budaya. Salam Pandagyu matur nuwun saking Bu Sumini anggota Pandagyu Wonogiri. Oh ya, ana amplop ana saka penjanipun Bapak Haji Kardi. Ya, iki untuk 8 sinden. Oh. Pripun Mas Yusuf mang baleni meleh? Untuk 8 sinden. Oh. Untuk 8 sinden. Oh, nek lah sing 8,5 gak katut to? Jenengan kan bintang tamu ora. Oh ngatur. Lah aku ya macak sinden nih. Oh iki nggo jenengan. Nggih. Iki Pak Haji Kardi nyuwun caping gunung. Mbak Eka disuwun ngendang. Ya. Ngendang terus sing jenggleng kok sindene kancaku ngono. Ya. Ki amplope nggo jenengan ki saka Pak Haji Kardi ki. Oh. Amplope nggo jenengan lah isine. Lah ya sak isine. Masa aku dihapusi cah cilik. Aku wis cilik dihapusi cah cilik. Ki ana 300, Mbak. Nah iya, ngono potong pajak ngono ta. Wah iya, nggo ongkir kok nya. Wah, lah Mbak Yusuf Ora. COD, Yusuf COD nganggo ongkir barang. Enek to kok saweran kok dipotong pajak nganggo ongkir barang. Kok gur ngelongne ngene lho kok. Lah ya nya to. Susah men. Oh. Kuwi sing iki dienggo sinden iki. Oh ya ngono iki. Oh iki kanggo kula. Nggih. Matur nuwun ya. Nggih, ya gek dipinangkan iki caping. Jujur ram. Di apa? Dipinangkani diaturke. Lah sing nembang caping gunung sapa? Ya sing anu sih kek. Astaga. Heeh, Mas Roni. Oh ngaten. Sing ngendang sing nyanyi kula sing ngendang. Ngono ya boleh. Ini Mas Roni. Ayo Mas. Nah, ya ngono to saling melengkapi ya Mas ya. Kudu saling melengkapi kok ya ora. Iya. Kene. Wah, tangane iki lho, brisine. Blon iki lho. Ngetarane nek pengendang laris ya ngene iki. Aduh, bagus irengmu lho gak malih-malih. Tapi manis. Manis tenan. Ah iya. Ya iki nonton ndoro Pak. Wah. Manis. Nggih. Jenengan sing nembang caping gunung ya. Heeh. Siap. Mik Mas Roni. Ya ngadeg mriki. Heeh. Kok ya manut Tiram to? Walah ngene. Manut ora manut. Kula tak mriko. Nggih, mang mriko, Mbak. Ya. Wah, kok cuek tenan lho karo wong wedok ngono kuwi. Aku berdarah dingin. Panjenengane sak liyane darah dingin ya keturunan ningrat ngono. Weh, Darah kotor, oke? Darah biru. darah biru. Darah kotor. Darah kotor. Amet nggih, Pak. Gung. Nggih. Ya aku bawane wae, Mas. Bawanipun. Nggih. Wah, nggih. Siap, enggak. Iya. Sabar. Sawerane ndi? Oh ya, bekerja dulu kok terus belum kerja minta saweran. Nah, penting dit. Engko tenang wae, engko arek disawur karo Pak Katmo. Nggih. Disawer kok disawur. Pribadi ngono. Disawur beras kuning. Kae lho sing dikai padha lho sawer kok sawur. Iya. Mangendangi, Mbak, kayak benjang anak-anak pengendang. Pripun? Mangendangi, Nggih. kajenge benjang tambah anak-anak pengendang. Lho nek pengen duwe anak pengendang iki carane piye to, Mas? Anggere jenenganten dhuwur. Astagfirullah. Paling ora nek pengen duwe anak dalang ya rabi karo dalang.
Apa piye rabi arep pengendang kok ning dhuwur? Lho kan omahe kene Tambak Rama ki dhuwur. Daerah posisi. bukit, Heeh. pegunungan. Bilang dong. Ya. Mumbul ora apa-apa. Anak pecah. Ora apa-apa. Ditancoplas. Apa kok pecah barangnya? Mangga. Cek son sik Mbak Eka. Oh, dicek riyen. Heeh. Nggih, dicek. Panjenengan sing ngecek, Mas. Lha jenengan? Nggih. Nun, napa panjenengan masih sing ngendang ngecek kula? Nek ngecek Lungguh lincak kejeglong. Lungguh Lungguh lincak kejeglong. angele. Pinter ya Mbak. Aku imbuh. bahasa Kendang ngono. Pak Kerto tuku kertu liwat kertek. Piye? Pak Kerto. Pak Kerto tuku kertu liwat kertek. Ya. Oh iya. Heeh. Mas, rasa tepuk tangan nih. Apa tepuk tangan tanpa saweran ngono lho? Boten Pak, wau disawer kula muran. Tur nuwun. Apa nih? Pak Bluk. Pak Kerto tuku kirik muni. Hauk. Piye Mas? Pak Kerto tuku kirik muni. Hauk. Lah kok apik awakmu karo kiri. Aja kirik ki gak oleh Mas. Enak oh Mbak. Haram. Astaga. Ayo, bawa Mas Roni. Ya. Ki gak sida tuku neh. Gak ya wis. Sida ora? Engko ndak auke. Mangga. Ya wis. Ya. Sabar. Saben bengi nyawang Kiri tang. Ya. Jengkleng. oh Iya. Yen memacang. Nganggo jenggleng ngono lho ya ben apik. Kok nganggo nyolot Mas Roni? ya oke Oh, ngono lho. 200. yen memajang mung karo janur kuning awas ngetutke aku Jiro iyo alah aku wedi nek jarik kuwi engko Ora. muncul Aman. Riza, tolong jikok tisu. Mburine njeglok rong pringkil kula, terus. Wah, lah. Gur anu lagi ramban keloro kok wis rong pringkil. ngono aku wis sambungan Apa kok sambungan? Rucika merke. pun Mau pralone mau to. Wis kaya Mbah Baut. Kembang. kembang wae weton gunung Sing nyolot apik. Heeh. Ya, palaran. Piye nek ku ngendang kene penak para? enake aku nyawang saka kowe saka mburi jan Piye to? Rumangsa kok nyawang kok mburi nyawang kok ngarepe enek kok. Masake raiku padakno gelungan ngono. Astaga. Rayuk pateng nyermumu hireng nopo enek. saka mburi kaya nyawang kandang sapi ya Enek to wong wedok kok dilokne kaya kandang sapi. aku kuwi lho gelungane panjenengan menika ora until-untilan kaya Oh, arep ngomong kaya letong. Arep ngomong kaya letong. letong Pacitan. Ya. Tenonge dilumahno. Omonganmu genahno. letong kuwi mengandung nutrisi yang baik Rasa untuk omongan. penggendar. Rasa nutrisi-nutrisinan. Kelemben-kelemben roti-roti. Biyen-biyen saiki-saiki. Ayo. Sri Uning Mustika Tuban. Ayo. Saiki nek ora penting wis rasah wianan. Iya. Oh alah, Mas Roni to. Mari keset dadi ratu. Iya. Sakit hatiku. Aimu no.
Engko tak tambani. Iya. Bebeles para. Ani ye. Wani ye. Wani ye. Ya. Pancian. Pacitan. Oh, Pacitan. Pacitan. Enggak gelo. Badake. Ora to ana kanca kok sak grup kok gak kompak. Ana kancane salah kok. Ndagel. Padahal kamu salah tenan ngono. Ayo. Ngeleng-ngeleng jenenge luput kadang kok meneh kok nembang. Pacitan. Ya. Pacitan. Sarwi. Aduh, genti aku sing luput. Wah, luput kok nular. Sepurane ya. Iya, iya. Ngono ki aku nek kok omah ajarono sik to. Iya sayang Mbak. Ya. Astagfirullah. Kok iso sayang, Mbak? Sayang apa, Mbak? Sayang apa, Mbak? Sayang Mbak. Ora konsisten. Sepurane ya. Iya. Wong lanang penak ngene iki lho. Ora tau nesu. Enak dawone iya. Duitmu tak jiwuk kabeh ya iya. Kowe rasa mangan ya modern. Panas udan Lah iya ngene iki lho. Aku wis pokoke ngene karo panjenengan. Awake dhewe lak teman to, wis besti. Kanca kentel, saking kentele kaya umbel ya. Adewe ngono. pantes makanya. Panas udan panas mung ngaling-aling caping gunung Bluk. Piye? Ding dut pluk. Wis apik ngene. Nadyan wadon. nadyan waton sarta Mbak Afia ora trimo. Lah pripun to? Wong wedok ayune kaya ngene. Lah. Ngadeg kok njur Via damis. Kaya wong wedok sing paling galak-galak dhewe. Iringane wis sampak lho. Iya. Cara aku ora trimo, Mbak. Paling ora panjenengan sampak to, terus mau pindah Mbak Ria terus ayak. Kaya Permadi sing lagi teko kae. Dibedake Mbak panjenengan. Nah aku gak trimo dadi panjenengan. Ngono Protes. kuwi ceritane. Heeh, lha piye? Ora trimo aku. Lah mergane ngopo? Ora trimo ye. Kok to bedake aku? Lah biasane sampak lho. Lah bedane aku karo kene apa? Lah beda. Apa bedane? Aku wis membengi menyang. Ha iki penjenane ya dinehi sing alus-alus. Adume aku mau pengen menyang njuk sampak. Mbak Via, cara aku tak Kalah omongan njuk gur nyanyi-nyanyi tok. tak tantang. wani Mangsane nantang apa? piye? Mangsane apa? Oh mangsane aku apa? Nek dipadak-padakne liyane, aku mesti menangan, ngomong. Loh, nek dipadak-padak liyane aku mesti menangan. Lah iya wong liyane rawani karo kowe. Ngombemu paling apa? Banyu aqua, paling ora banyu putih, ngomong. Hah, paling ngombemu gur banyu aku atau banyu putih to? Ora delokan ki lho, lehku aku ngombeku hit. Oh. Delok kene. Apa yo wedang tenan iki?
Apa ya wedang tenan iki? Iki hit paling ngombene jero ya banyu putih gen ketok sangar tok ngono. Mesti. Nah, gur ngono, tantangane, Mbak. Nah, ya toh, nah gur apus-apus. Gur apus-apus. Lah nek aku ngono, Mbak. Rimih. Aku, Mbak ngomong. Aku lho. Aku sak orarane banyu aki. ngomong. Wah, aku saurarane banyu aki lho. Arep modar apa? Lah kuwi keras lho. Lah iya. Ngomong Mula bener ombenane. Aku. Heeh, bener ombenane banyu aki. Lah kuwi gulune wis kaya anjat-anjatan kuwi mergo banyu aki. Iya. Nuwun. Rumangsane bedake karo Rumangsane. bedake ya Mbak ya. Bedake aku. Wajahmu kaya bagus-bagus dhewe. Wah, wajahmu kaya Lanang-lanang bagus dhewe. dhewe, kaya lanang-lanang dhewe ning donya. Nah, ngono, wajahmu lho kaya Wajahmu iki lho. wajahku ngono. Wajahku iki lho. Kaya tungkakmu ngono. Kaya aja nombak lah kowe iki anu Belani aku mau belani kono. Wajahnya ki tungkake alus Mas. dalam Ora ini. mungkin Tapi kan- tungkae kono ki ora halus ya. Iya ta? Bentet-bentet kayak lho tungkae. Alus kaya Ora ya. bokong bayi lho ora. Ngono. Halus tungkakku ya, Mbak. Nggih. Aja dadi ati ora apa-apa. Iya, iya. Tegese Mas Yusuf tresno karo panjenengan. Oh lah ngoten. Oh, Ora percaya ki aku. Ayu ya Mas Yusuf ya. Heeh. Lho, kok ngarep coba? Ayune kaya ngene kok. Alele. Kok ayune kaya ngene janggut ngasih. Matur nuwun. Janggote ngasih telu lho. Iki ki penglaris ya, Mbak. Lho ta Mbak Ria lho, piyai kok iso wah lho terokan ngene-ngene. Lho, Iya. janggote. Apa kuwi jenenge? Anu, Lebah, tembolok. lebah bergantung. Lebah bergantung. Iya. Kok bisa? Terus menika irunge mblarak sempal. Blarak sempal. Mripate? Mripate miji timun. Alah. Kuwi maksudnya piye ya? Alise? Alise yo nyelo cendani. Apik apa ora gitu? Alise gede wae nentrang. Heeh. Bangkeane lho nawon ndas lho. Kemit, Mbak. Eh? Kemit. Nawon kemit, Ya. nawon kemit. Yo alah. Kalau ora kok lho. Iya. Ayu-ayu Terima. kabeh sing denan selaras ki kok dibedak-bedakke. Lah. Aku gak terima. Aku yo ora trimo kok. Wong ayu Mbak Ria. Iya. Mbak Ria ayu Mbak. ayu. Kompletipun Mbak Ria sinten? Mbak Ria Osawa napa? Sinten Ria Pamungkas. Oh, Mbak Ria. Oh iya lali. Sing dieling-elingi napa? Nggih, nembang nggih Mbak Ria. Nembang Iya. napa? Mereka wonten anu pamundutan ninggal katresnan. Wah iya. Heeh. Pamundutan sik 8 sinden niku mau ninggal katresnan to? Kok ngedume. Sak sik. Lha wong aku ki gurte kon panyuwunan. Semangke nembang. Bang. Ora usah takon. Kok rumahku galak mentok karo Mbak Via. Kono ya galak karo aku. Kok koyo ngono ku lho. Apane sing mekrok, Mbak? Mekro atine. Oh, atine. Ora trimo, aku ora trimo kok. Wong ayune koyo ngono kok dilokne sak karepe dhewe. Lah kok dandan lho wis kejam Ah, papat. lah iya, coba madhep rono, Mbak. Tak sawang komburi. Oh, ayune wis koyo sound control kono kok panjenengan iso. Alon-alon ngomong iki alon-alon. Bodine lho, semlohae kaya sound control. Tak nyeluk ngono. Alon-alon sing ngomong iki Oh, kaya sound control. Astagfirullah. Sound control. Astagfirullah. Sing muni sound komunikasi sapa? Sound control. Ya. Mangga ninggal katresnan. Mangga Mas Mojo nembung karo Mas Mojo sik kowe. Ayo. Kon Yo bareng-bareng no, nyanyi bareng-bareng kok. ndang kowe nembung aku. Oh nggih. Lah kowe Mas Mojo tulung apa ya? Bingung aku. Ayo. Nggih, monggo Mas Mojo. Monggo Mas Mojo. Matur nuwun. Nanti suwuke diimbuhi lho nek ra Mbak Via apa tuman ngene iki. Lah ya mergo Mbak Via ki piyai sing linuweh Linuweh. dalam segala hal. Nah, nggih wingi numpak bis barang. Iya. Kok jane arek ning apa ning Sleman, Heeh. Sleman ning Klaten. Heeh. Lah kok diimbuhi teko Jogja. Lah iya. Nesu-nesu yo nan. Piyai sing linuweh. Iya, bobote ya linuweh. Iya. Heeh, nembang melih Mbak Eka. Kok Eko to Eka? Lah, Nggih nek- sami nggih. Eka kan nek ditulis apa Diwaca. maca basa Jawa kan A dadi O. Oh diwaca. Iya. Nggih. Eka. Nek Eka diwaca dadi Eka. Eko. Lah nek misal sega diwaca dadi Sego.
Lah nek misal kontal mencelat. kok iso celat. Kok bedane adoh men. Eka, Eko, Sega, Sege, kontal, mencelat. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Ki ngaturi Mbak Niken, Mbak Anggi karo Mbak Leres, Yoga. inggih, Ya, monggo. telu sisan. Mangga. Udan Iya. digenakno. Heeh. Nembang anu. Lagune napa niki? Liwung dhisik dhewe wisa tresna. Terus liwung, terus kari dhewe anu, apa ke jenenge? Apa ayo? Apa? Apa ayo? Kari dhewe sakarepmu lah. Apa ayo? Apa ayo? Apa ayo? Nek ora meneng iki ra sida tak nehke. Ayo meneng. Nek wis ngono gak iso piye-piye. Apa ayo? Ora tak nehke tenan. Meneng. Tak nggo ganti oli sesuk. Apa ayo? Pokoknya urung Ya. kene muni terus ae. Ya. Aku kemekelan karo Mbak Niken mingkem iki. Lah ngopo ta? Wis guyu ngene ta le mingkem. Lho kuwi jenenge piyayi cantik kok ngerti stylish gigi Lah, dikasih hiasan. jelek. Dikai herbal ngene iki. Apa? Ngopo kowe? Kuwi lawane kuwi. Codote kuwi mangane buah. Kok codot? Codote. Bisa codot lho. Yo sinden kok dilokke codot. Lah kuwi buah urung mateng pangane. Padake codot luwak. Wis Nemen lho. Kancamu ya nemen lho, Mbak. Nah, paling ora ya trenggiling ya, Mbak ya. Oh kuwi luwih nemen lho. saya parah. Iya. Rungi-rungi kayak ngono. Wis tresna liwung karo